perkenalan. Kita perkenal. Muga-muga insyaallah amin. Ayah Laras campur sari yang digawe New Pro Multimedia saja sih. Sang Dewi katon nglam-nglami ambabar wewangi semi arum kembanging melati dasar wulane dadari Setya rumaksa lolo sasat abyore kartika kadya puspita ing nendra hanjang kepi tresna Astui tresno kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu hang madangi saratri dadya kembange hati angen-angen kulelono tawang tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis yen sinawang Ayah Laras Dewi katonan lam-lami ambabar wewangi semi arum kembanging melati dasar wulane dadari Manggi lestari Hai matur suwun Pak Jopri siji yang semi sajroning sepi cahayamu hang madangi saratri dadya kembange ati ayo Mas ayo angen-angen kulelono tanpa wangenan lumaku nembus
matur suwun.